kakal mbok yang aku tadi gramol pamswari ana ing Trenggalek kan. Kowe bar mangan batang po. Sangseng sangseng. Kula mangan batange jenengan dudoe to. Kowe banyu isa-isan. Ya nek wis kok kaya ngono. Kaya kesiram banyu sepintu rasane aku kan Mas. Kok nganggo dukun dukun. Guna-guna matamu picek kok. Wilujeng pepanggihan karyawan sandiwara ketoprak Dwijo Laras ingkang ing arek ngandalu menika minangkani menapa dados bebarengipun pamungkati penyanyipun Bapa Endang Sujoko ingkang ing arek ngandalu menika pareng badhe hamba bar cariyos suminten edan kunge plek pak lair. Wonten ing paraga ingkang kepareng hangayai gati warok guna seca unggih katelah warok siman penyanyipun Ki Gareng Angga saking Solo Tigo Jawa Tengah wonten ing kusumaning ayu Probo Rini mijil saking alatan Kitha Surabaya njaluk menika kapatah dados cempluk warsiah banci cilik kemayu saking Klaten Princess Aprilia dalu menika ngayahi dados Nyi Guna Seca matur suwun banci tuwa wondene mantasaning Widyawati Mimin Angga ing kipringganing Tias Ari Gustanti dalu menika kapatah dados suminten kados pundi menggah godhakipun sandiwara ketoprak suminten edan sugeng mirsani babaring cariyos ing dalu menika wis sawetara telu anggon ku ngrantu bapak karo simbuh anggone sowan ana ing Trenggalek sowan ana Kanjeng Adipati Debyo Kalem bakal tempuk ing dhawuhku marang Den Mas Broto nanging nganti wektu dina iki durung ana rembug kang gumathok tempuk ing gawe. Selak rasra entuk aku bakal kawengku dening nata ing Trenggalek Mas Broto. Pakmu kepiye, Nyai? Kok dadak watuk barang sampean piye sing sowan ana Trenggalek ngarsane Adipati Debyo Kalem? Ngene, Nyai. Pripun? Pun kakang guna seca ora tegel arep ngomong marang putrane dhewe. Lah kenapa kok mboten tegel niku? Rasa ora tekan dik Nyai guna seca. Pi lenten kabar wigati sajakipun mekaten. Bapak karo simbok es teko ket mau to jebulane kok ora. Ya piye iki? Pripun lho enten apa? Iso ra iso kudu anake dhewe tetep dikandani bloko suto apa anehnya jenengan kok rembuka dadak kles-kles ini mbok yo ngomong prasaja ngantek kene lho bapak iki kok ora kaya paketan sampun biasanya bapak karo simbok iki ra nek ngendika banter bengok-bengok jenengan parok nggih dikandani sak entene mawon kapan pak dicepet kele bakal dawuh barangnya kabeh wis samekta pak leandang ya wis among tamu ya wis dekor ya wis kabeh campur ya wis wayang kulit ya wis piye pakmu sing urung dalange dalange ya wis tak piji dalang saka Surakarta sapa Ki Anom Dwija Kangko piyane bagus mayange bergas larang aja kaya ngono pak gage to serak gatel hawane mbedideng ngene padha nglakoni wong wedok nek ra disenggol wong rerak ya gatel to pak ngene ngene piye pak kuwe becik unik sliramu sing ngandani anakmu
aku ra tekan matiku. Kena penyakit mengi. Si mbok karo bapak iki kudune seneng. Suminten ora dadi bocah desa anake warok guna seco ing desa Siman, ning bakal moyake bapak lan simbok dadi wong kang kajen keringan dadi besan adipati Debyo ngalim ing Trenggalek. Ora maido ta nek kowe seneng. Ya mesti wae kok dadak ditekoni kok ya. Nek ngene iki ana kabar wigati, kowe kudu nrimo. Kudu kuat atimu, kudu tetek atimu. Diteteke atimu ya, Mbok. Wis tetek atiku kok iya. Ya ora sah banget. Kaya bocah iki sore arep dalem aku wis tetek ati. Piye to, Pak? Kepiye yen kaya mangkono terus kepiye iki, Mbok? Kok dadak dikalang-kalang kaya bocah iki sore lho. Kapan dina tempuk ing gawe kabeh ubah rampe wis samekta. Wis kabeh, jani wis kabeh. Anangin. Piye? Aku ora tekan. Sampeyan ngene yo, Ten. Bapak kok tak kandhani. Kowe kudu sing tetek atimu. Yen kowe ora sida rabi karo Den Mas Broto, Ten. Opo? Ora sida. Bapak aja mung waton ngomong lho. Iki kabar wigati tenan ora gur waton ngomong. Iki rembug tuwa. Bener. Bapak karo simbok ki bener omongane kuwi mau ora digawe-gawe. Ngene nduk cak. Apa aku kurang ayu? Iya. Pancen. Apa aku kurang wasis? Hooh. Iya, setengah ngono nduk. Cek sing ngene ta. Nduk. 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 Wis ana pengarep-arep tumapeng suminten. Pak direre anake to, Pak. Ten. Lungguh. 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 Sing kono. Sedih ya sedih ning aja nganti keladuk ya, Ten. Jagat wasesane Bathara. Dosa apa kang dasar kasunyatan Den Mas Broto wis dijodohake marang Cempruk ditetek ati undering perkara mung Cempruk Warsi lah anake karo Sura Menggala bener apa sing go kandhake nanging iki wis dak dipesline Sudo pati rejeki menungso datan ngawruhi ten kowe kudu nampa ngendikane Mas Kangko inawuh hamakso birin ya apa wong sabar iki kekasih Gusti nah rungono bapakmu dupe awake dhewe wong cilik ongkase lungguh dingkle gosek gosek tek gosek apa pak wulu irungmu kok metu kabeh lungguh gosek kuwi dudu wulu irung banjur disepelekke kemonggo anakku rene wirangi sing ora bisa katebus dening bondo donya bakal tak obati Den Mas Broto Sumitan anakku sing sabar sing sabar alah Sumitan sing bakal bakane sing salah jenenge Simbah sabar undering perkara iki mung kowe cempluk aja dipisah nduk kowe anak warok aku yo anak warok kowe wedok aku yo wedok sabar cak cak sabar aja nesu-nesu aku wedok kok tak undang cak anakku kowe anak aja nesu-nesu nesu aku sumingking rada miring iki lho rada miring iki lho rada cedhak karo aku yuk sampean rek nomre batmu aku sumingking bocah saka semana anake warok guna seco kowe kang wis medhot pacanganku Den Mas Broto. Menungso kurang toto kowe. Maksudmu apa? Aku mbok kongkon melek. Lah matamu apa gak ndelok? Ayo ndi kok nambe aku? Dene pada kenyataannya. Aduh, lagi. Lagi. Ya koclok ketoprak ya koclok iki. Ketoprak milenial Den Mas Broto milih aku lho. Ayo. Nyapo. Mesti tak guna-guna. Mesti ora nganggo, mesti kowe nganggo dukun to. Guna-guna matamu picek. Alah. Ayo, jajal ditakoni apa ya apa? Rumangsamu apa? Tekono warga sak kene. Tekono warga sak desa Siman.
lakon. Ayo suminten apa ayo kowe? Bapak-bapak, ibu-ibu, ayo suminten apa cempluk? Oh. Rungokno kopengmu. Oh, alah men, men iki. Rumangsamu apa? Rumangsamu apa? Kok iso wani-wani karo cempluk? Eh, Mas Gareng, iya. Aku menang banyak. Aku cor-coran. Ayo, kaya ngono wani-wani karo wong wedok. Apa meneh karo aku? Eh, kok wong wedok sampean banci. Ya rasa dicetakake. Heh? Ya cocok wedok. Kenyataane Mas Broto iku wis dadi pacanganku. Kenapa kowe wong pisan? Sedumuk bathok senyari bumi. Bakal tak belani kata senyangkut deh Mas Broto. Oh, tidak bisa. Oh, kenapa tidak? Oh! Oh! Ya, man. My God! Yang rek kabeh iki wong loro yo. Ora iso suminten. Saiki padha-padha ngupati den Mas Broto. Sejatine pilih suminten apa cemplok warsi ya? Mas Broto! Wis kono dek do dirampungke Mas Broto. Kegandilane atiku wong bagus. Sineksenan jagat sak isine. Iki to Broto. Ora ana priya kang nuju prana rasane atiku kejaba sliramu Kang Mas. Oh. Aku enggal pengen garbine Kang Mas. Broto kok mlengkung. Nah. Katresnan kuwi anugrah saka pangeran. Sing diparingake tumrap menungso rungokno ten mula sing gedhe pangarepmu suminten aku wis ora bisa nampa katresnanmu jalaran atiku wis digawa cempluk Marsia. Kowe iki wedok kok banci ya rungokno suminten kok sik tak takonane pisan kas kok nek ngrasake sesuk kulino penak iya iya bebas. Tandang ana delok-delok to, Bos. Oh, malah kaya wong anggar ting ting. Mas Broto, sawangan kae ana wit-witan kae. Kae dudu uwit. Ana manuk loro padha. Dang. Padha cucuk-cucukan kae gambarke tresnaku lan sliramu kae. Eh, gambarane tresna kok manuk ancel bumi iki kok eneng. Ancel galeng, ancel galeng. Rembugmu sekawit. Senajan to suminten ki bocah sekara perang badesa nanging parantine sliramu uga kersa bakal mboyong aku dadi gramol pamiswari ana ing Trenggalek Kang. Kowe bar mangan batang po. Sangseng sangseng. Kula mangan batange jenengan dudoe to. Kowe banyu isa-isan. Ya nek mesem kok kaya ngono. Kaya kesiram banyu sewindu rasane aku Kang Mas. Pak Kang Koki ngampet gila lho kuwi. Ngati-ati lho, Bos. Ngati-ati lho. Ngati-ati lho, niki metengan lho niki. Tenan niku kerudunge wis sarung meteng kok. Kula ki di WA ngoten wetengku kruwel-kruwel kok punah. Dadi piye? Kados pundi? Kula pitados pilih tresna mergo tuh sekang ati kang suci panjenengan milih suminten menapa milih kalian cempluk warsia. Milih to, Bos? Iya. Ayo saiki cempluk nakoni genti. Mas Brojol. Broto. Mas Broto. Broto. Mas Broto. Ayu-ayu dek pilek. Sakniki jenengan pilih cempluk nopo suminten. Upama loro-lorone piye? Loh, arep kesasar susur uripmu ya monggo. Monggo. Monggo jenengan pilih cempluk napa suminten? Nek pilih kowe kowe bakal dikrawu Mbak Dwi. Yo kira nek critane Mbak Dwi loro masuk. Dwi iki totoke ngono. Yo. Kersane didengarkan kalih suminten. Suminten. Su. Minten. Minten. Suminten ojo su. Suminten ra mlengok, su malah mlengok. Sukimin jenenge. Lawan kowe cempluk Marsia. Nggih. Waktu dunia iki aku kudu bisa nemtokake ing antarané salah sawiji kowe utawa suminten. Ora kudu wong ayu lho sing dipilih iki. Ora patek ayu nek gemati karo pek aku. Saestu. Wong ayu nek gergentekke bondone wong lanang. Elek pun rada tuwa sithik ning iso dadi daringan. Nanging Mas
nek elek nek gatel pripun? Coba. Nggih to. Iya. Apa ngeten mawon nek Jagong ngejak kula nek wayahe golek utang nang BRI ngejak niki? Nek Jagong ngejak iki, nek Layat ngejak kuwi ngono lho. Jemplung ke sisan. Sembrono lho kok sih. Suminten lawan jemplok. Mergake dina samangku seksena ana ucapku mergo dina iki aku kudu iso nemtokne pilih aku ing antaranane kowe salah sawiji kudu minangka dadi sisi aku. Mergo katresnan kuwi paringane Gusti sing akaro jaka sing diparingke marang umate bares kures bloko suto blak kotang terserang. Aku ra tresno kelawan suminten, aku tresno kelawan jemplok Marsia. Ten genduk anakku ten sing sabar hatimu wis wis ana pengangen-angen maneh tumraping suminten. Sabar ya, Nduk. Wis diterima-terimake. Wis wong lanang ora gur siji to. Aja kaya megah. Mas Broto, Broto. Pak, anak bener kaya ngene. Broto. Piye, Pak? Iki kepiye iki? Iki kepiye anake dhewe kepiye iki, Mbok? Sumiten iki cah ngendi? Aku calon garwanata ing Trenggalek mantu Kanjeng Adipati Debya Ngalim. Wis aja dadi pangenanganmu. Kuwi wis ora ana critane disabarke atimu. Aja makmek kowe bocah saka ngendi? Iki bapak teh kok bocah piye lho? Wah, anak keparat kurang toto. Anake dhewe kentir, Pak. Iki aku bapamu, aku ramamu. Mas Broto. Kuna secoa. Kowe arep ngendi? Mas Broto. Mbokne. Anake dhewe dadi koyo ngono. Tuntutan anake. Wes. Aku dudu Broto. Mas Broto. Kowe Broto. Mbok ayo to dilegani. Kae lho Broto. Mbok boh lemu, boh kuru, boh ireng, boh putih, boh dhuwur, boh cendek. Nek mlebu kamar lampune dipateni rasane padha wae. Ayo Thomas, pidhe persahabatan. Duh. Wis. Lumpiae. Gak ora edane danan mosok kabeh wong sakmene gila ora ono sing gelem. Ora sing ana sing gelem. Sopo? Sing engko piyah. Mas Broto. Jo, anakku Sumiten eling. Elingo nduk Cahayu anake. Bapak Elingo. Apa? Rene yo. Rek kenapa? Iki nang ngendi to, Pak? Nang ngendi iki? Iki ning panggung kok lambemu. Ana lelakon apa kok nganti aku mlayu-mlayu tekan kono? Wis eling. Wis eling anake dhewe. Kok eling ki aku mau ngopo to, Mbok? Kowe mau nganu ngene. Piye lho kok ngandani piye mbokne? Kowe mau kedanan karo Den Mas Broto nganti ora eling. Sing gedhe pangapuramu ya, Mbok. Bapak. Keng. Nganti aku ninggal Subah Sitolan Tata Krama. Kepiye? Mergo gedhe ning tresnaku marang Mas Broto nanging parandene Mas Broto. Di wis tresno karo Jemplok Warsi, aku kudu iso nglengganani. Ya ampun. Jer tresno mono tuwa saka ati kang suci, ora kanggo lambaran mergo dipaksa. Aku ngangane bapak kok malah do tetangi to. Aku ora apa-apa. Ora karo Mas Broto ora apa-apa. Aku wis ora apa-apa mlengganane, aku ora karo Mas Broto ora apa-apa. Anggere yoga sakmene iki nyenyangi aku kabeh. Enek sing gelem. Sapa? Mas Tommy. Mas Tommy iki putrane Mas Kang.